Al-Fatiha. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya. Bismillahirrahmanirrahim. Warrahmanu katsirur rahmati, ya Bu ya. Ya. Warrahmanu utawi maknane Ar-Rahman. Iku katsirur rahmati akeh welas. Bini ami kelawan pira-pira nikmat al-anzimati kang. Warrahimu utai maknane rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kan ana rahman ana rahim. Warrahimi utai maknane rahim iku kasiru rahmati, akeh welas. Ini ami kelan pira-pira nikmat asawirati kang kecil. Wa tahsisu tasmiyati. Utawi ngususake lafat bismillah. Atau ngususake tasmiyah itu jeneng utawi ngususake jeneng jeneng Gusti Allah kan akeh kok nyapa gawe Ar-Rahman Ar-Rahim gak liyane bihadil asma'i kelawan ikilah pira-pira asma iku liyak liyuk iku liyak lama supaya weruh sapa al-arifu wong kang makrifat. Annal mustahiqqa sak temene zat kang haqi. Sak temene zat kang haqi bi ayusta'ana kelawan yen to den jari tulung bihi kelawan mustahiq fi jami'il umuri ing dalem sekabehane pira-pira perkara wa ya mustahiq mustahiq bi ista'ana iku iku al ma'budu zat kang den sembah al haqiqi kang sejati mu'tin ni'ami kang aweh pira-pira nikmat kuliha yo sekabiane niham jaliliha rupane agunge niham wa hakirihala remeh to yo remeh niham cilik-cilik to remeh niham dadi le Ar-Rahman kuwi maknane welas akeh welase welas piye maksude Gusti Allah niku paring nikmat sing gede-gede niku Ar-Rahman. Dadi saking welase lan kae rahmat lan kae nikmat lan kae nikmat gede-gede. Tapi nek Ar-Rahim niku yo banget welase, akeh welase kelawan paring nikmat sing cilik-cilik. Bedane ngono iki pendapate ulama. Lah nyampo kok bismillah kok gawe Ar-Rahman gak apa padahal Allah kan saliyane Ar-Rahman karo Ar-Rahim kan akeh kok gawe kuwi. Iki tujuane ben ngerti bahwa sing kawae disembah kuwi Gusti Allah sing disembah kuwi zat sing akeh paring nikmat baik nikmat sing cilik utawa nikmat sing gedhe. Tujuane ben ngono. Karena meskipun Allah itu persifatannya kan tidak Rahman karo itu hanya Allahu Akbar, hanya Allah kota Al-Ghani, Al-Mukti, ya Al-Mahmud Husna kan wakil. Kok dari Ar-Rahman karo Ar-Rahim tujuannya dan yang disembah itu dat sing selalu paling nikmat baik nikmat sing cilik atau sing sing gede. Wa inna ma iftataha angin pestine ngawiti sapa al-musannifu musannif pengarang kitab
Ani mesti ngawuti sapa nusun pengarang kitab, kitab bahu ing kitab musonet. Hadza kang ikilah kitab kitab iki qatul wasti. Diawiti bil basmalati kelawan bismillah. Iktidaan krana manut bil kutubi kelan pira-pira kitab as-samawiyati kang bangsa langit. Wa amalan lan krana nglakoni bil ahadisi kelan pira-pira hadis al-marwiyati kang den riwayatake. Kama ruwiya kaya oleh ngriwayat, kama kaya hadis, kama kaya hadis ruwiya kang den riwayatake apa ma an Rasulillah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana usah temene Rasulullah iku kala dawuh sapa Rasulullah. Idza kataba nalikane nulis sapa al-abdu kawula nulis ing bismillahirrahmanirrahim ing lafadz bismillahirrahmanirrahim. Artine ya kaya ndeingi bismillah. Lawan nyebut asmane Allah, Ar-Rahman kan sifat rasasi, Ar-Rahim ya ulasa rasasi. Dilaukin ing dalem papan. Au fi kitabin uta ing dalem kitab. Fa inna umangka sak temene kelakuan iku tak tubuh nulis lahu maring abdun sapa al malaikatu sapa al malaikatu malaikat nulis al ajra ing ganjaran wa tastaghfiru lan nyuwunake ngapura sapa malaikat nyuwunake ngapura sapa malaikat lahu maring abdu madama ing dalem selagine isih langgeng dalem selagine isih langgeng apa dzalikal ismu mengkono-mengkono jeneng filauhi iku filauhi tetep ing dalem papan awal kitab itu kita. Jadi yang pokok kitab ini dimulai karo bismillah, kok gak liat. Sebab ini, pengarang kitab ini, itu nurun koyok kitab-kitab yang ditulis oleh Allah. Kitab Zabur, Taurat, Injil, Al-Quran, atau kitab-kitab liyane. Kitab-kitab yang diturun insya Allah ini kuwabih pertama pembukaannya nggih bismillah. Mulanya kitab iki tiru-tiru ya dimulai karo bismillah. Ini alasan pertama. Alasan yang kedua, krono ngelakoni hadisi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh lek enek wong nulis bismillah neng papan utawa neng buku utawa neng kitab selama tulisan bismillah iki urung ilang, wong sing nulis itu terus ditulis oleh ganjaran dari malaikat. Selain ngono, wong sing nulis kuwi selalu dijaluki ngapura. Selama bismillah iku ilang. Paham? Apa alasannya? Nyapa kok dimulai bismillah? Nurun kitab sing turun insyaallah. Kenal loro? Nyapa kok dimulai bismillah alasannya? Apa alasannya? Ayo ben paham dan ngaji. Apa pet sing loro? Alasannya? Alasannya kan ada loro. Siji krono niru kitab sing diturune Allah ke langit, kayak Quran, Zabur, Taurat, Injil, terus kitab-kitab sukuk-sukuk liyane iku pembukaane mesti ana bismillah. Sinar loro apa alasannya? Hadis yang mulai. Hadis e piye? Hadis sak wong awal kan? Eh? Henti? Saja, bagaimana? No, no. Alasan kedua, kenapa kok dimulai bismillah? Karena menurut hadisnya Nabi,
di papan utawa nang kertas kok sing nang ndi nulis yo bismillahirrahmanirrahim dan dapat pahala karo dan doanya kok doa di jalune ngapu ngapura paham bisa gak baleni senar loro kok gak iso to tapi lek kan seolah-olah nulis bismillah ganjarannya gede. Selama tulisan bismillah ki urung ilang, awakmu sing nulis kuwi oleh ganjaran terus. Tur dijaluk ini ngapura karo malah malaikat. Paham ya? Tapi meskipun ngono bismillah ki gak oleh ditulis sak nggon-nggon. Nih. Dadi lek nulis bismillah ya di tempat-tempat yang terjaga. Gua akhirnya kowe ngerti hadis iki anggere buku mbok tulis bismillah. Mulai sejak gon-gon, padahal buku ini kue gaya ini tidak nisor, mesti kayak di kadang di gua, di tempat sampah malah dosa. Ya, jadi neng kitab, kitab opo ae, terutama dengan ayat-ayat Al-Quran. Ini kue lagi gowo kerja sampai ini yang tidak nisor, gowo di kayak do, paham ya? Beda karena gowo buku biasa. Jadi di antarane wong ngaji ben oleh ilmu manfaat itu kudu mulyane kitab. Pertama kitab enggak oleh ora-ora. Enggak oleh digambar-gambar. Lek mbok tulisi keterangan enggak apa-apa. Nabi jaman sekolahan kulino buku mbok gambari. Ya. Ora-ora sing kene hubungane pelajar iki enggak oleh jenenge enggak menghormati guru. Apa enggak menghormati ki kitab. Apa mana ditekuk? Nggih. Tekuk-tekuk ini. Saja ini nekuk ngeten ini asli gak boleh. Cuma aku gak bisa nita ini lagi tak tekuk. Jadi santri ini tak marah ya diantara ini Toto Kromo. Ini gue kitab itu gak boleh kayak bisa. Tapi ini nama jid, terus ini berjanji di keleler. Kayak gue. Ya. Menurutnya loh, ini cendilo. Wah, kayak itu seleran-seleran. Tapi sampai jiku lumpuknya dikain gue sing aman. Yo, enak kertas suwean, Quran, ketok gitu, kok terkacar-kacar. Mending sampan bom. Sebab pun gue kacar-kacar, akhir ciblok nengisor. Yo, disapu uang dibuat di tempat sampah dosa. Lawakmu sengroh kok menengah itu malah dosa. Jadi meskipun nulis bismillah itu ganjaran gede, tapi aja nulis sanggon. Yo, malah gawe undangan, gawe apa-apa, coba kayak bismillah. Gak apa undangan itu berarti wocong mesti dua iya dah biasa dijak tahlilan oleh undangan enak bismillah terkadang ada berkat kota enak bismillah ini sampan bongai karena lah gak mau bong gua di tempat sampah apa enggak dosa tempat sampah isinya barang-barang ah itu kudung meskipun fadilah nulisnya gede nulisnya gak oleh sambung gue paham ya berarti tujuannya bismillah menulis. Mari sampean kitab ini sampean tulis jenenge dhewe. Sakyan bismillah tulis ana selawat. Selawat iki ya ngono selamat tulisane selawat iki rung ilang oleh ganjaran selawat terus. Tulis jenenge la iso nulani ben bulanan tak tulisane jenenge ana selawat. Ngoten iki maksud. Iki kitab niki tahun 2001. Nek gak 2001 2002. Niki sak iki tahun biro iki. Dari 20 tahun saja. Ya. Karena ini mulia ini ngerti nggak? Boleh sampai tulis keterangan-keterangan di bawah boleh. Mbok mana nih ngantek maknanya wakil gak masalah. Sehingga oleh ini gue dorak orang. Ngaji ini gue ya sempur penting ini gue. Nah ini gue ya kita beda nih ada tulisan jeneng lo. Kita grip ya. Jadi itu semua orang-orang anakku lah. Itu aku. Ya, di tulan aja cilik. Paham ya? Ini cara ngopeni kitab ngoten. Terus ngomong saya, kitab itu aja sampai mau tumpangi barang lain. Tumpangi pulpen itu gak lah. Tumpangi sampai dia yang kamar ya. Kitab itu dikek sembuh. Aja kayak tumpuan ditumpuk, ditumpuki barang-barang lain. Lek sing numpuki padha kitabe gak apa-apa. Terutama Quran
Mbak mana kaya nak kitabmu kaya nak Quran. Aja sampai kitabmu kaya yang duri Quran. Quran kaya yang duri je. Paham ya? Bismillahirrahmanirrahim. Istimewa, tetapi gak oleh sembarangan. Selama kau nulis Bismillah, kok tulisanmu urung hilang? Kau oleh ganjaran terus. Kok tulisanmu kau diwaca uang, uang semua cok oleh ganjaran. Kau oleh ganjaran moco. Mau nih ini. Nih kan gerobak menilai ilah ilah orang. Uang saya nulis niki oleh ganjaran. Tapi ya kau ikut junjo, kau aja sampai tiket ni. Bismillahirrahmanirrahim. Tulisan itu padha karo ucapan. Jadi tulisan selama urung ilang padha mek muni terus. Tapi gak oleh di tempat-tempat yang tercela, mbok mari kowe nulis ning WC, kowe nulis ning keset, nulis ning ngisor, ngono gak oleh. Alhamdulillah. Iku urung ta. Alhamdulillah tes kabehane puji iku lillahi tetep kagungane Allah. Rabbil alamin kang mengerani wong alam kabeh. Imanane alhamdulillah. Segala puji bagi Allah yang memerintah semua alam. Ai maliki jami'il makhluqati. Tegese ratune sekabehane pira-pira makhluk. Rabbil alamin iki maknane ratune sekabehane makhluk. Makhluk iki sapa to? Makhluk iki sak liyane Gusti Allah. Nah, Gusti Allah jenenge Khaliq. Khaliq itu maknanya pencipta, lek makhluk itu yang diciptakan. Jadi makhluk itu gak cuma manusia, hewan, sebenarnya gak lemah, watu, kayu, sembarang pokoknya sayang Gusti Allah itu jenenge makhluk. Lah kuwi kabeh di bawah kekuasaan Gusti Allah. Wal akibatu utawi pungkasan kang bagus. Pungkasan kang bagus. Ail ajru tegese ganjaran. Al mahmudu kang den puji iku lil muttaqina, tetep keduwe pira-pira wong kang takwa. Wong takwa, takwa maknane wedi. Dadi ganjaran sing apik niku tetep keduwe wong sing takwa, wong sing wedi. Maksude takwa iku apa? Ai iko billahi tegese wedi seksane Allah. Wedi uta ngedohi seksane Allah Taala ditarkil maasi kelawan ninggal pira-pira maksiat. Wong takwa niku wong wedi seksane Gusti Allah carane kok. Wedi seksane Gusti Allah ku carane piye? Lek wedi berarti yo ninggale maksiat. Sebab sing gawe seksa ku dosa. Lah dosa iku sebabe nglakoni maksiat. Mripatmu, mulutmu, irungmu, kupingmu, wabeh niku duwe dosa. Lah kuwi kudu dihindari lek wedi karo Gusti Allah, karo seksane Gusti Allah. Wassalatu ta'i tambah rahmat sak takdi. Maknane salat. Salatuna Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad kan shalawat wa salat. Wassalatu ta'i tambah rahmat takdi. Ai ziyadatu rahmati. Tegese tambahi rahmat, rahmat iku welas. Tegese tambahi rahmat wa tambahi welas minallahi saking Allah Taala al makrunati kang den barengi ditakdimi kelawan ngegungake. Wassalamu lan keselamatan atau penghormatan. Salam niku maknane rerobo atau hadiah atau penghormatan. Salam utawi rerobo atau penghormatan. Ai tahiyatu tegese penghormatan. Minallahi taala saking Allah Taala iku ala sayyidina muga tetep ing atase Gusti kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad. Ane lek nyaji salat kuwi siji, tapi lek dijamakne dadi salat selawat. Dadi muni selawat kuwi adalah salat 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 iki maknane apa son? Kuwi maca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad maca salat selawat. Lah maknane Allahumma sholli sholli lho ya. Iki maknane awakmu kuwi njalukne
Kanjeng Nabi ben Kanjeng Nabi wi karo Gusti Allah diparingi rahmat. Ditambahi rahmat, lah oleh paring rahmat niku dibarengi mengagungkan. Sebab nyuwun sewu. Biasane wong ngekeki ya. Sing dikeki iki wonge wong terhormat atau wong ino. Sing dikeki lho. Kowe ngekeki wong, wong sing mbok keki wi dadi wong terhormat atau wong terhina? Ya wong terhina to. Wong nampa wi luwih elek daripada sing ngekek. Iya to? Paham ora? Wong nampa, wong menerima pemberian, kuwi secara otomatis derajate turun. Mulane enak wong niku dikeki moh terkadang karena gengsi. Kowe tau kok dikeki mbok tolak karena gengsi harga diri. Masa aku mbok keki ngonoan moh. Sebab asine wong nampa menerima pemberian, kuwi asine secara cara dipikirno harga dirine jatuh. Tetapi sing jenenge selawat iki rahmat iki. Allah niku ngasih memberi tambahi rahmat maring Kanjeng Nabi, iku ora menjatuhkan harga dirine Kanjeng Nabi, tapi malah ditakdimi dengan mengagungkan, malah tambah mulia. Jadi tapi dikei tapi tambah mulia. Itu ada wong dikei bantuan raskin, itu gak tambah mulia, malah ketok elek itu, malah ketok ketok inoni. Pemane sampai omae ditulisi orang miskin. Nek to sing desa-desa niku ngantek ditulisi apa iku masyarakat miskin anu. Kuwi kan cara wong sing anu kan gak trimo. Wis ngetok-ngetok lek melarat. Paham ora? Dadi Gusti Allah niku awake ndongakne selawat niku ndongakne Kanjeng Nabi. Mosok Kanjeng Nabi cek butuh didongakne. Ya secara jenenge sapi-apike wong niku panggah butuh donga. Awake dhewe ndongakne Kanjeng Nabi. Iku sejatine donga niku ya bali nang awake dhewe. Sebab Kanjeng Nabi ana dawuh lek enek wong maca selawat nang aku ben pisan karo Gusti Allah dibales ping 10. Tapi dadi wong maca selawat ping pisan karo Gusti Allah dibales ping 10 saking mulyane Kanjeng Nabi. Dadi awake dhewe niku secara cara anune sedekah iku siji, tapi karo Gusti Allah dibalekne 10. Saking mulyane Kanjeng Nabi. Jane cara Kanjeng Nabi gak mbok selawati ora apa-apa, Kanjeng Nabi wis mulya. Cuma awake dhewe pancen diperintah kon selawat ya ayo lan ngamalu niku. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayo lan ngamalu sholu 'alaihi wasallam. Pas Gusti Allah merintah awake dhewe kon selawat. Ya, salam kuwi maknane hadiah. Jadi selain dimintakan tambahi rahmat Allah ya, muga-muga Kanjeng Nabi niku oleh hadiah saka Gusti Gusti Allah. Amin ya maknane selawat. Dadi selawat apa? Njalukne Kanjeng Nabi ben diwelasi oleh Gusti Allah, ditambahi welas oleh Gusti Allah, tapi oleh nambahi kuwi dengan memuliakan Kanjeng Nabi. Lah salam kuwi muga-muga Kanjeng Nabi iki karo Gusti Allah ditambahi dikai penghormatan hadiah niku penghormatan. Wong oleh hadiah niku kan menghormat. Beda karo wong disedekah. Wong oleh hadiah niku kan karena duwe prestasi, dikai hadiah. Iki jenenge salam. Kowe lek ketemu karo kancane, carane kaya hadiah piye? Ngeluk salam. Assalamualaikum ya hadiahe lek wong ketemu karo kancane. Wa utai Muhammad, sapa to Muhammad ini ben kenal. Sebab pertama kali sing wajib awake dhewe ngerteni di antaranya adalah Kanjeng Nabi. Wa utai Muhammad iku ibnu Abdillah, anak lanange Abdillah. Akmalul khalqi. Luweh sempurna-sempurnane makhluk. Kanjeng Nabi niku makhluk sing paling apik. Apane khalqun Falkon kedatiane wa khalqon lan ya apa
Yen yo falkon nae. Tulisane padha. Wal falkon antegese kedadeane. Mabausun kang den utus utawa mabausin kang den utus fi Makkah ing dalem Mekah. Matfunin kang den makamake, den makamake fil Madinati ing dalem Madinah. Al musyarrafati kang den mulyaake. Kanjeng Nabi niku bapake jeneng Abdullah. Kanjeng Nabi niku makhluk sing paling sempurna. Mulane saking apike maka Kanjeng Nabi niku gak oleh digambar. Kanjeng Nabi niku gak oleh cara enak pemainnya di filmne gak oleh dirupakne wong. Dirupakne cahaya ngoten mawon asine gak oleh. Nggih. Kanjeng Nabi saking mulyane. Kuwi kok jane gak Kanjeng Nabi, semua nabi seperti itu. Makhluk Gusti Allah sing paling mulia Kanjeng Nabi. Para malaikat kalah. Malaikat kalah, langit bumi kalah. Malaikat sing paling mulia, malaikat Jibril kalah karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi diutus nang Mekah, men Mekah, sedone nang Madinah disarekne nang Madinah wae kudu ngerti. Wa alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi. Dadi donga selawat karo salam sak liyane kangge Kanjeng Nabi ya keluargane. Sapa ta keluargane Kanjeng Nabi? Ai iwanihi tegese ai akwanihi tegese wong kang nulungi Kanjeng Nabi. Wong kang nulungi Kanjeng Nabi min ahlil imani saking ahli iman. Keluargane ku ya sing nulung-nulung Kanjeng Nabi sing iman, sebab enek keluargane Kanjeng Nabi sing ora iman. Ya kaya Abu Lahab ya, kan dulur. Wa ashabi lan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi. Sapa ta sahabat iki? Wa hum mutai sahabat iku alladzina wong akeh istama'u kang kumpul sapa alladzina bihi kelawan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hayati ing dalam tingkah uripe Kanjeng Nabi ba'da subutihi ing dalam sakwise tetepe Kanjeng Nabi ba'da nubuwati ing dalam sakwise den utuse Kanjeng Nabi ing dalam sakwise den utuse Kanjeng Nabi mukminina kalih pira-pira wong kang iman bihi kelawan Kanjeng Nabi wa sahabatu ta'i sahabat iku alladzina wong tuwfiya kang den sedani tuwfiya kang den sedani sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa hum utawi sahabat iku ahya'u pira-pira kang urip iku mi'atu alfin 100.000 iku mi'atu alfi sahabiyin ya 100.000 sahabat wa arba'atun dan papat wa isruna lan 20 apane alfan ewune radhiya muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anhum sanging kabeh ajma'ina halis kabiyane ka'adadil anbiya'i kaya jumlahi pira-pira nabi jumlahi pira-pira nabi wa adadil awliya'i lan jumlahi pira-pira wali jumlahi pira-pira wali kuli asrin ing dalem saben-saben mangsa Muhammad men sapa? Ana Abdul, Tutus nang? Donen, Madinah. Sing dimaksud keluargane sapa? Keluarga sing nurung Kanjeng Nabi sing iman karo Kanjeng Nabi. Saiki sahabat. Sahabat kuwi wong sing tau kumpul karo Kanjeng Nabi. Ya. Nalika Kanjeng Nabi wis diutus dadi nabi. Kanjeng Nabi diutus dadi nabi kan usia 80. Dadi sawise Kanjeng Nabi diutus Kanjeng Nabi kok enek wong tau kumpul karo Kanjeng Nabi tur iman nang Kanjeng Nabi kuwi jenenge sahabat.
Kalian ana sahabat iki? Sahabat iki pengertiane? Sak wise Kanjeng Nabi diangkat dadi nabi dan orang itu beriman. Sebab enek wonge tau kumpul karo Kanjeng Nabi sampe sing Kanjeng Nabi dadi nabi tapi gak iman. Contone sapa? Contone kaya Abu Lahab, Abu Jahal. Semusuhi Kanjeng Nabi iki jenenge kudu sahabat. Sahabat iki tau kumpul karo Kanjeng Nabi setelah Kanjeng Nabi diangkat dadi nabi dan orang itu menyatakan iman karo Kanjeng iki jenenge sahabat. Nah, sahabat sing ijik setelah Kanjeng Nabi meninggal nggih. Setelah Kanjeng Nabi meninggal, sahabat sing ijik iku jumlahe piro mong? 144.000. Jangan tulis jumlah sahabat setelah Kanjeng Nabi meninggal itu 144.000. Jadi setelah Kanjeng Nabi meninggal, orang yang titelnya dari sahabat ini jumlah bro 144.000. Cik kali kan terus sahabat ya. Nah, sakwe se sahabat kuwi jenenge tabi, tabi. Jadi sing oleh jumlah sahabat-sahabat ya iki. Wong sing tau kumpul karo Kanjeng Nabi, iman karo Kanjeng Nabi setelah Kanjeng Nabi diangkat dadi nabi. Setelah Kanjeng Nabi meninggal, sahabat iki jumlahe 144.000. Iki podo karo jumlahe nabi karo rasul, semua nabi karo rasul. Mulai Nabi Adam sampai akhir Nabi Muhammad iki jumlahe nabi karo rasul bro 144.000. Kurang lebih sak ngono. Lah iki ya persis jumlahe wali. Wali niku jumlahe gak oleh kurang, gak oleh lebih sangko 144.000. Dadi saiki niku wong sing dadi wali jam kum jumlahe bro 144.000. Kira-kira kowe masuk ora? Karo to iki ya. Wes sak meniki ya wong alam.